Mangka ngono dadi nggo dolanan. Piye, Pak? Ora mbles buwilak kecek dasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Kada-kada. Kadang kemasih kada. Akan terjadi kada kita kemasih. Ih. Sirmu agawate sawala kata kabayara katiwisya sebari tile bagai. Puyer Patra ora. Ora isih kuat aku isih kuat. Abadi ketek kemana tile kabayara. Tulis. Ada buku di mana? Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada bayi. Mangka ngono dadi nggo dolanan. Cuk. Bayar urung kowe. Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo. Ngomong ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono kae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu gong ora. Ih. Piye gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methok iki mah merem ngono. Tak methok iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngapa iki jenggote dobati ngapa iki? Ya men ngendimu kok ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Akae kakak apa kaya. Agak jaga apa silete. Kata apa kecil kakak bener. Itu non. Mungsuhmu iki. Lah pripun? Rene. Akadik begila saware ini apa. Mumet ta. Piye ora? Agak apa ya lah tu. Sagabak kecil saware. Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agak apa iki? Agak kecil, Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jakali. Aku betul di sini. Agak kecil juga selek kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli rak beres. Ada. Agak kaku ada. Agak dia. Agak dia. Piye Tru iki solusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kuwi iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok adheran duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude agak wae iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Iso kuwi artine iso. Akate. Duh, nulis karepmu piye? Akate. Akate lete kecil masih. Akate. Oh alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh ya, aku Petro. Aku. Retukan keselaka kelupa.
Krupuk dengkulmu mlocot ora. Petro, kadek. Heeh. Akade wae kadek ya. Akade. Aku bude akade. Tulis. Akade wae gede. Iya. Aku Bagong. Gelem Bagong. Heeh. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wadah sawala kata kawaya kata wisya sebari tile bagai. Puyer Patro ora. Ora isih kuat aku isih kuat. Kembali ngedek kembali tile kembali. Tulis aja buku di bodi. Oh, oke banget. Heeh. Ngerti dek heeh. Agak ada baik. Ada kabasya kada. Akan terjadi kada kita kabatik. Mangga ngono dadi dolanan. Saake ya kok. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Juga iso nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Heeh. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono lho. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Biyen copot nggo cilekke. Lumayan mereke GT Men. Nah, ya. Wedan mlendis ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocahane do. Wah, kedoki banget nih. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Patro dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu? Pak, owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Garukaca Kakang Turjo melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo Mas? Sopo? Iki sopo omong kok menjap-menjep. Oh, wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, oh, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora mbles buyak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar urung kowe? Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo. Wong ngreget-ngregeti ora. Lah kok nganti kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Lah iya.
Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu, Gong, kowe ora ngelek-eleki ora. Ih. Ah. Piye, Gong? Gong, karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah merem ngene. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae ora. Aku ora kaya sagedagan iki ya, Gong. Ndara Werkudara kok nganti semaput ora eling Purwadasina. Wah, jan mungsuhe ampun mesti iki. Ning aku kok kaya curiga ya, curiga piye? Saka kadohan ketoke rame le padha gelut. Ning kok ngeteni Ndara Baladewa nyokot janggane Ndara Werkudara ning karo greng kaya buta e. Tenane, Gong. Heeh. Ndara Werkudara dielingke, Gong. Terus dikandhani, diaturi priksa nek mau dicokot Ndara Baladewa greng kaya buta. Dan wungu den sampeyan iku satriya Digdaya sekti kalintang jayaning perang kok meng sacokotan kaya ngoten kok sampeyan kok semaput niku terus Digdayane nggo nendi kula tak takon. Wungu, Ndara. Wungu. Wah, aja mlayu. Wah, Pedro, kok Bagong. Lah sampeyan ora eling Bagong teng arep sampeyan. Sampeyan tangi gregah dikira Baladewa gecek sirahe. Gong. Duh, ndase kok dekok kaya ngono ya. Wah, niki paling mboten iki. Luka dalam. Wah, ben ana wong perang kok ngisru-isrui. Nggih, nggih pun mati nggih ajeng napa jeneng perange anane Ming Mukti karo mati kok. Lah iya. Lah nggih. Pun mengke lo tak matur Semar, Bagong dianggep minangka dadi pahlawan. Wah, iya. Nggih, pun. Mati teng pabaratan. Iya, Petro nggih. Kowe ora sedih. Oh, mboten. Kowe ora susah. Mboten. Lha niku wonten incengane kok. Incengane apa? Bojone Bagong ora sok SMS kula. Wah, apa iya nggih. Kula jane ora arep nanduki ning suwe kok anggarane kok miskol. Suwe-suwe nggih kula tanduki. Wis tau ketemu. Mpun pisan. Jajan bakso kalih kula, curhat tentang Bagong, wong ora tau gelem nyambut gawe. Terus kula kai dit. Wah, iya nggih. Ming pisan li ketemu. Pisan apa pindu? Pindu. Nanti sing kedua jajan soto, ya curhat meleh tentang Bagong. Pindu ping 3. Pengen 6 apa ya kula ketemu. Wah, malah ping akeh. Nang nggon bakso sik bakul nggo endi ya, Tru? Oh, aku tangi, Gong, tangi. Sirahe dekoki, sirah dekok enak. Krungu tembung kaya ngono kuwi bali mendosol meneh sirah kowe. Ha iya. Wong mati kok urip meneh, ora apa-apa ngono. Tak titeni kowe pokoke. Ngono to kelakuanmu, Tru. Ora mung tak nggo mancing kowe ben urip kok le, ben urip ora. Tru, nun, pinggiro Baladewa jangkai saka kene iki ngatos-atos, Tru.
Kados pundi kok ora puah. Banjur iso disangga enteng. Wong-wong Pandhawa pancen dibya sekti kalintang jayaning perang. Ketitik maune aku kudu gunakake cara-cara sing singlar saka Kanalindran. Ning ora ana wong weruh Werkudara tak cokot. Ora eling. Inggih, lajeng bareng eling wah tandake kaya banteng ketadon. Mangsa para Yayi Prabu menawi sampun kados mekaten ing estrinipun sampun ngantos kawangkuran kula lan panjenengan menika Koko Prabu nanging Koko Prabu ingkang sampun bibiti dene sak mangke para Pandhawa sampun cubriya kalian kula lan panjenengan. Yo, lah terus jumbo kalian pengangkah kula lan panjenengan Koko Prabu supados sak mangke saged aningkes para Pandhawa. Kepareng Kyai Prabu. Kula terus minggah. Werkudara badhe kula tegeli. Sanane badhe kula dawahi pusaka. Lho. Pusaka apa? Eling-eling si Adi kuwi sejatine dudu nata Ndrawati. Nanging kula kagungan pusaka wujudipun Candra Wirayang. Panah menika dipun tamaken Gunung Jugruk Segara Asat. Werkudara kula dawahi panah tertentu pecah. Sawise Werkudara pecah, mati dipun boyong wonten ing pakunjaran Panglimunan supados ngantos sampun ngantos kawistara. Ngono Kresna. Inggih. Ya, aku kari manut karo kowe. Petruk mlayu-mlayu ya gene. Matur ngersanipun Ndara Janaka. Sewu lepat diagung pangaksami nggih, Den. Iya, Petruk, lah kok dadi malah kowe nangis? Nggih. Sebab apa-apa no kawan? Lah kula matur panjenengan mesti kaget. Mbok menawa napa sing dingendikake bapak niku cocok napa sing diomongke bapak niku bener. Bapak kala wau paring dawuh nek sinuwun Ndrawati sinuwun Mandra menika panjal maning mengsah sing ajeng damel cintrakaning para Pandhawa. Buktinipun Carandara Werkudara majeng wonten ing pabaratan. Gelut Kalendara Baladewa. Ya aku dhewe ya weruh nggih. Lah terus Ndaradewa Baladewa mundur. Mboten ngerti sangkan paraning birahi cumlorot lampahing jemparing. Ndara Werkudara sing gedene semana niku kenging jemparing sing gedene mung sak glagah. Tenggen dodo maslep terus ambruk. Wandane Ndara Werkudara mboten wonten Ndara kula semangga. Menawi Ndara mboten enggak-ceket tumuli budal ngrencangin Ndara Werkudara menika mengke mboten badhe paripurna lelampahanipun. Det ampun mendel mawon. Panjenengan menika ingkang neraka, seda kok boten enggak tumandang. Pitri. Kula wonten Jawa. Apa sing tuk kandhakake mawa apa pancen kepara nyoto. Nggih kula weruh dhewe. Panah sing gedene sak glagah. Tumama ning dadane Kakang Mas Werkudara. Nggih. Terus Kakang Mas glecak miring po mengkurep. Glecak niku ya mlumah. Mati. Mbok golekno ces-cesan. Mbok menawa urip. Menungsa kok goleke ces-cesan kaya HP. Lha niku ampun sembrono to. Monggo Den nika. Nek mboten panjenengan sing tumadhang aja menika mangke mboten. Kok kowe? Kowe omong rumicek kok. Omong kok ora turu. Ndara Janaka wis bablas kan mawon. Isih nangis mewek-mewek nang kene. Wis wae. Oh wis. Ora weruh aku kok ya mak ser ngono tanpa nganggo swara sikil. Wah, kuwi jenenge matek aji sepi angin. Oh. Kowe kudu ngerti ajine Ndara Janaka. Iki mau jenenge sepi angin. Oh. Nek sik nggo marai wong wedok-wedok kepencut ki ajine Ndara Janaka kuwi apa ya kok Asmarandana. Oh, Semar Mesem Daran Guyang. Ndara Janaka duwe. Nek sing iso mabur, kuwi Lion Air. Plak diasmu modar ora.
ndura ngonekke merek ora. Ayo ditonton kae kon Ndara Janaka kepiye kabul kausane Ndara Werkudara wis ora ana kon ade didukani karo bapak ya kok ya. Karo-karuan kahanane le. Iki saya nyemelangi kahanane. Maksud babe Ndara Janaka kowe weruh dhewe. Wong sekti kaya ngono kok kena panahe Ndara Kresna jleb ngono terus kulumpruk. Terus ilang tak kedhepake. Wah, jan wis iki kepiye, Trak? Iki paling ora engko jatahe mung kari awake dhewe. Sapa Pandhawa sing mani waju perang kejaba mung Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Kae mongko Ndara Kresna ling nguculke panah sak karepe dhewe anggrana wong ketok. Anggrana wong ketok culi panah, diculi panah, mati kabeh. Berarti urute iki sing mati awake dhewe. Oh, gak sajake ngono. Ayo mlayu omong Semar ya, Treya. Omong karo bapak iki anane kepiye? Ngene bapak meneng wae dugangane. Gus. Karo bapakne kok arep didugangi ora. Sing gawe masalah Semar kok. Ora bapak iki ora gawe masalah. Sing gawe perkara iki piyai loro kae. Terus matur Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki nek nesu iso dadi buta gedhe banget. Mosok? Sing ndi, Tru? Ambo. Saiki posik kuwi. Ambo. Ayo matur Ndara Puntadewa dibumboni, digawe nesu, digawe mangkel, men malik buta. Oke, aku nek kon ngobong wong sregep aku. Ayo. Yo saiki yo mangan Ndara Puntadewa. Den, ngaturaken ketiwasan, Den. Matur Ndara Puntadewa, Petruk kantong bolong eneng apa? Ngaturaken sewu kelepatan Diagung Mahasami nggih, Den. Napa sing kula aturaken niku sing dumadi teng pabaratan? Apa ana peperangan wonten? Sapa mungsuh sapa? Ingkang rayu Ndara Werkudara mungsuh Ndara Baladewa lah bapak rak ngendika to. Nalendra loro iki pancen bakal gawe geger, Nalendra iki bakal gawe wisuna para Pandhawa. Mula Ndara Werkudara Ndara Janaka terus klepat metu goleki Ndara Kresna Ndara Baladewa. Dados peperangan. Nek ngaturaken ketiwasan kula ngaturaken duta penglawung. Duta penglawung kuwi apa? Duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa sing tekaning Patri Petruk? Ora tegel ajeng ngomong. Mengke panjenengan kaget. Ora bakal kaget Panakawan jer wong urip ning alam padang kuwi mesti nyandang mati. Ora ana wong urip ingkang langgeng sak teruse. Ingkang rayi Ndara Werkudara kenging panah gletak sirna marga Layudara. Piye kok nyenyet terus? Sabar, Kong, sabar, santai. Adhiku Werkudara mati. Nggih. Mati kena ngopo? Nang pacul. Ayo kena panah wis diaturke kena panah nggo dodong, ngoten lho. Dilepaske Ndara Kresna terus seda. Mbok menawa pancen Werkudara wis pinesti mung tekan semene umure. Turta Werkudara luput. Lupute wani karo kadang tuwa. Tegese Werkudara kudu ngondhok wae ing pakarti. Kalah karo Natandrawati wekasan sirna dening Natandrawati tak kira Werkudara nebus lawan dosane Petruk. Ning Ndara Werkudara niku rayi panjenengan. Nadyan adiku yen to nandhang keluputan aku ora bakal mbelani. Lupute Ndara Werkudara ta pundi? Wani karo Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kaka Prabu kuwi kadange tuwa. Kaka Prabu Baladewa kuwi ya kadange tuwa. Ning bapak ngendikake nek kadang tuwa loro nika jarene panjalmaning mungsuh. Bapakmu ya rung karuan bener. Jer bapakmu ming menungsa lumrah.
bisa uga bapakmu nggone ngarani lawan Koko Prabu sakarone mau luput jebul kae Koko Prabu sejati ingkang bakal mboyong para Pandhawa bali marang negara Ngamarta. Bagong weruh dhewe Ndara Baladewa nyokot Ndara Werkudara nganggo swara kaya buta. Nek ming nyuwara kuwi mbok kabeh wong iso nyuwara kaya apa wae, Bek. Piye? Wis kentekan akal? Wis mundur aku sing nyoba. Karemu lho ning ati-ati lho. Nah, Wis ora mandi omong aku wis ora mandi. mundur kowe kan ora dadak. Iya. Matur Ndara Puntadewa. Iya, Bagong. Engkang rayi pejah. Werkudara, Nggih. kena ngapa? Kena panah. Werkudara mbok menawa kudu nandhang dosa. Nggih, bener niku. Werkudara kok wani ro kakane ateges niku ora padha karo Werkudara niku dosa. Iya, Wis memper nek mati. iya. Akandara Janaka nggih nusul. Adikku Janaka ya tekaning pati. Nggih. Nusul ke neraka, seda. Janaka ya mati. Mati. Matine keneng ngopo? Ha iki truk rada bater iki. Matine kenang panah. Kena panahe sapa? Sinuwun Prabu Kresna. Kuandane Janaka menyang ngendi? Ica dipun kedhepaken. Mila kula semanggaken Ndara Puntadewa. Mudhar. Ora ana sambutan apa-apa. Apa mung apan kowe? Meng sing tak gumuni ya, Truk. Apa? Kowe krungu ora mau? Krungu piye? Aku iki senengane Sinuwun Kresna iki lho, iso nyedani adine loro kok ya isih sumbare ra penak. Ra penak piye sumbare? Ayo, Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Aja kok kowe Janaka Baladewa mati saka tanganmu, kakangmu sing klemak-klemek kae. Kon tekan kene, apa pantes kowe kae dadi ratu? Ratu kok isane ming nang Indomart terus. Blonja. Ora tau gelem tumandang ngayomi para kawula. Sing ngayomi para kawula ki mung Werkudara karo Janaka. Kae ratu upamane tak ngibarate kae ki mung kaya dene kendaraane sing nyopiri Kresna Janaka karo Werkudara. Kae nek wis kelangan Werkudara karo Janaka ngibarate wis ora duwe mesin, wis ora iso ngapa-ngapa. Ratu karo bojone wedi. Ratu kok karo sing wedok ora wani iki ratu cara piye? Terus Baladewa takon, "Apa ngono, Yayi?" "Iya, inggih Koko Prabu. Kula ngertos piyambak." "Lho, apa Yayi Darmakusuma ki wedi karo Yayi Pradropati?" "Wedi. Kula nate ngejalunga kalih Yayi Prabu Darmakusuma nembe ajeng kesah digetak kalih sing wedok terus bali kemulan melih." "Ngoten niku." "Lho, ora ngono babar pisan. Yen to Yai Prabu Puntadewa ki jebul Ratu Gung Binathara ning jebul karo garwane wedi. Wah, jan ora nyono babar pisan. Ngono kuwi, Truk." Apa iya? "Oh, kandhane kok kowe iki." Terus do guyu. Baladewa ya guyu. Wah. Kaya ngece banget karo anakku sing dadi ratu ora trima. Wong lanang tenane dunekke wedi karo sing wedok.